Kula nuwun wonten desa Jeruk Legi Katongan Lipar. Wisata masa depan. Kowe iki nang omahe dhewe rasa kula nuwun. Oh ngono. Aja. Rasa suwe ra petuk e. Rasane kok kaya ngelangut. Iya. Kak Isa. Eh? Kak Isa ngelangut. Lah kok ngopo ben nyawang usuk mengenek raimu. Nyawang blantar kok mengenek kowe. Ya ora apa-apa, sing penting masuk. Masuk Mas Alvan. Ayo, tenang we Van, tenang we. Ae kandakno bojone cah. Bengi iki dipantul lho kowe aja macam-macam. Wis diketok semene wae. Aja tutuk-tutuk. Ndak kemaremen.
Akan singsot malah ngidu. Plok-plok kecu. Hah, alhamdulillah. Yeh, dalu punika kula mboten badhe atur kula nuwun merga menika wonten omah kula dhewe. Sing kula nuwun kanca-kanca. Matur nuwun alhamdulillah sedaya rencang-rencang. Sederek-sederek panyungkunjung nggih menika rombongan grup Pas Mortal, pasukan Moro Nguntal. Inggih alias Sukonedo. Inggih Ansor Laras ya menika. Pancen wonge semego kabeh, matur sembah. Dalu punika adicara puncak penutupan sepel virtual amal bakti wonten ing bulan Ramadan menika. Alhamdulillah bengi niki dihadiri banyak sekali priagung-priagung para pengageng-pengageng piyai-piyai sing pancen penting, wah jan luar biasa. Matur sembah nuwun. Kula atur pamatur sembah nuwun dumateng nggih menika sepisan saking jajaran perangkat dusun nggih menika Bapak Dukuh. Bapak Sumino lajeng Bapak Dukuh Jeruk Legi. Lajeng Bapak Erwin Jeruk Legi. Bapak RT 04 Dusun Jeruk Legi, lajeng ugi Bapak Carik Desa Katongan. Lajeng kula ugi atur panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Kepolisian, Bapak Kapolsek Lipar, matur sembah nuwun ugi rawuh dalu punika. Tuwin sedaya pamirsa, dalu punika matur sembah nuwun wonten ing kubu kula. Ugi wonten Bapak Harto, Bapak Mantan Carik rumiyinipun. Matur sembah nuwun nggih. Dalu punika nggih. Senajan to kahanan dalem kula sing mengkaya ngeten iki. Alhamdulillah, gubuk kula sing kawontenane mengeten iki nggih ala kadarnya seadanya. Wedang ya apa iki? Kaya ning tawang mangu. Kaya ning tawang mangu kok diuncali kancang. Nggih, najan kanthi kawonten ingkang sarwa sarwi. Seadanya sarwa sarwi prasaja ning alhamdulillah dalu punika saged kempal manunggal kanthi sehat wal afiat. Eh ya urung anu kok wis diuripno lho. Iya. Alhamdulillah. Dan jeneng ke tenang kahanan bengi iki. Arep ana sinden siji loro sing padha ngresula. Ora masalah. Alhamdulillah iki Mbak Niken bengi ku uga wis iso. Angger ana tembung Niken Semen kok njur sing ngedram karo sing demung karo sing meking kok jiprak. Ada apakah garangan, anu gerangan? Ya alhamdulillah. Setelah beberapa hari, beberapa pekan tidak sehat. Alhamdulillah. Bengiki wis iso nyengkuyung meneh, nggih. Kula ugi atur panuwun dumateng sepisan persewaan wayang panjenenganipun Bapak Totro Prasetyo. Dalu menika ugi rawuh. Penjeranipun Bapak Totro Prasetyo, matur sembah nuwun sanget. Angka kali, matur sembah nuwun dumateng Blends Audio Sound System. Lajeng persewatan alat pesta, penjeranipun Bapak Hanang ingkang dalem wonten ing Lipar. Lajeng pemuda-mudi, Karang Taruna, Ngunut, Jeruk Legi, miwah warga Ngunut, Jeruk Legi, matur sembah nuwun. Lan sedaya warga ingkang saking telatah lalah dan pundi kemawon matur sembah nuwun dalu punika sampun kepareng ramuh amriksani sepel virtual dalu punika. Lajeng kula ugi atur pamatur nuwun dumateng anggota miwah pengurus Pok Darwis kelompok sadar wisata Pesona 17 kali Oyo Jeruk Legi, matur sembah nuwun. Pak Ketua Panitia sedaya kemawon penyelenggara acara menika panyengkuyung seksi-seksi bendara sekretaris kabeh matur sembah nuwun.
Dalu punika wonten ing puncak adicara sepel virtual. Alhamdulillah. Menika ugi wujud dharma bekti kagem ingkang sami betahaken nggih menika antawisipun kaum duafa, lare yatim piatu menika sak mangke insyaallah sithik akeh didum kanggo sing buta akeh. Matur sembah nuwun. Etong-etong ibadah budaya. Kowe ora usah tukokke rokok, wis rokok bataku kowe ora masalah. Ya iya, wis matur sembah nuwun. Bataku, rokok ya bataku ya. Matur sembah nuwun dalu punika. Nganti sinden cacah 8, alhamdulillah iso berangkat semua. 8 apa 9 kita dine iki ketambahan siji 8. Ya wis semono kuwi. Ora sing siji urung trukul kok. Ayo. Proses. Iya, matur sembah nuwun tak ngundang Kang Garing. Meneng wis ngene iki wis bebas ora ana batasan apa-apa. Matur nuwun. Tak ngonekne gending sing ripta Mbah Narto Sabdo iki favorit. Kanggo para kanca-kanca nek Mas Moko mesti wis tanggap. Ya, matur nuwun. Iki lagune pancen asik, pancen sigrak. Langsung bae selak gareng kae gatelen arep metu wis ora betah arep metu wis ora tahan kena tangkotang tansah bisa lelade rasa dan tanaka kesenian apa? Jadilan. Weh ngono. Iya. Sing mimpin sapa? Kang Roni. Oh, Kang Roni kotak-kotak. Iya. Kok kotak-kotak jadi pati abang, apa abang ireng putih. Kuwi ana werdine. Ana werdine. Ana iya. Werdine apa? Wis takok Kang Roni dhewe aku ya ora mudeng. Milo gupion catur. Iya. Mengiki acarane wayangan. Aduh, sing tak takon iki wigatine. Ha iya wigatine iki. Kepiyan RT Gelung. diteruske. Diteruske. Ha iya, saking antusiase kok Kang. Ha iya. Iya, nek bengi iki siji. Sijine. Sijine bengi iki adicara puncak sepel virtual. Iya. Iki aku bahagia iki mesti mengko terus ana wong balekke sebrak ning aku ya. Yakin wis ta. Sing ngomong sapa wong ora sudi arep balekke.
Ya sing jeneng nyebrak ki digawa tekan mati, hutang digawa tekan mati. Jan ngeyel kandhane-kandhane. Ha iya. Ora apa-apa kok yo ngono ki toke wae. Ha iya. Nggo komplit-komplit iya. Nek ora enek kuwi sepi. Iya. Sok awake dhewe bakal kangen karo. Sing kuwi. Ha iya. Ha iya. Wong piyaga sing wani karo dalang ya agi kuwi. Agi kuwi. Ha iya. Agi kuwi. Iya. Niki mau tak temu siji meneh ana. Pembunange wani madani jarike dalang truk biyang. Ayo ora apa-apa wong ora ana kesengajaan. Yo nek kuwi sing tak maklumi, nek sing nyaron kuwi wis ora. Ora tak maklumi. Tak anggap kuwi wong ora normal ngono kae. Ha iya. Eh ora apa-apa. Eh matur sembah nuwun dumateng sedaya ingkang ngrawuh wonten ing mriki mboten saged kula pidhi setunggal-tunggal. Mugi-mugi saged dadosaken berkah barokah ati cara dalu punika. Amin. Eh ya ora apa-apa. Karang wong ki apa ya? Wewatekane dhewe-dhewe. Iya. Ana sing apik, ana sing apik banget, ana sing elek banget. Iya. Lah awake dhewe kelebu wong elek. Eleke ngopo? Okeh tumindak dosa. Awake dhewe ki arang tumindak apik. Iya. Nah, salah satu gajiger laknatullah. Salah satunya ya kanthi awake dhewe nganakake dharma bekti, amal bakti menggalang dana kanggo para-para sing membutuhkan. Iya. Antarane tidak termasuk juang. Antarane kaum duafa, lare yatim piatu. Iya. Dan fakir miskin. Iya. Heeh. Sasuke kok nyebrak. Nyebrak elit bayar sulit. Seneng ae. Njaluk diamakne ta. Ya iya. Wis ora apa-apa. Kandhan-kandhanane angel. Amber di briefing wis ana wae le semaur karo apa penata iringan karo komposer wis ana wae le semaur. Maido. Iya. Ora apa-apa. Nggo urup-urup neraka jahanam. Ora ngawur. Weh ya ora. Eh ya namung gugu jikan reng. Eh iya. Alhamdulillah bengi iki iso kumpul bareng. Nek ora kanthi srana ngene iki poso-poso ora ben minggu ora ngeneke wayangan ngene iki padha gabut. Iya. Sejene ngono wiyaga-wiyaga padha ngomple-omple. Neng omah ya ming ora poso. Lontang-lantung ora ana penghasilan ora ana pemasukan. Iya. Neng alhamdulillah aku salut kok karo kanca-kanca wiyaga. Salute. Rajin leh gugah-gugah sahur. Iya. Leh tak gumuni ke leh iso tangi jam semono kuwi lho. Ayo, kuwi ora tangi, kuwi ora turu ya. Kuwi ora turu dasare sengaja ora turu. Ngono tak jebule. Ayo ngono. Terus mengko rekake melu-melu poso, buka terus rekake kengelien kae. Wah. Ora melu sahur, ora melu poso, melu-melu buka. Sapa kuwi? Kang Roni. Angger kerumatan wis. Angger kerumatan wis. Waduh aku ora kuat tenan iki godaanku dina iki abot tenan tak batal sik. Nah ya oke tunggale oke. Sing jaipong kuwi ya hoo. Sing ngempul kuwi ya hoo. Wes pokoke ora iso disebut siji-siji. Eh ya ora apa-apa. Poso ki mung kanggo sing beriman, sing rumangsa nandhe iman ya ora masalah. Ya ora apa-apa. Heeh. Wes bolong urung truk posomu? Urung. Alhamdulillah iki. Wes oleh 24 dina iki. Urung ana sing bolong. Alhamdulillah. Iya.
kodoke wong ora beda. Iya. Eh, bengi iki digawe nyante wae ya to. Iya, mergo iki mengeti kahanane agek Yahmene. Eh ya, karo ngenteni Bagong iki aku tak ngelaras gamelan kowe dhisik. Cepakno grendane to. Ngelaras ki tegese iki ya ngonekke gendhing apa kepiye ngono kok grendo. Nah iya. Wis ya wis dicepaki gamelan apik. Ditolong kudu gunane. Iki wayang semene iki wah nek didol kabeh sing duwe galak. Ngono lho, wayang semene iki galak nek didol sing duwe konangan. Iya, ngerti. Iya. Ana sinom mari jotho to. Iya. Sing santai-santai dhisik. Heeh, ben. Arep padha nglangut ora masalah. Wong aku sing di bahan garapan sapa? Juwan. Aku nek ora nggarapi kuwi kok gatel rasane cangkem. Iya. Iya. Ana sinden sing sepuh ki ana Bu Tarni, Bu Lia. Sing senior terus ana Bu Tia, terus ana Mbak Niken, ana Mbak Saras, ana Mbak Yoga, ana Mbak Anggi karo Mbak Mega. Eh, iki mengko mbok siji supaya ngaturake lelagon, Tru. Eh iya, iki nek nang kene wis iso jumeneng, wis iso ngadeg, wis iso jingkrak-jingkrak. Wis iso jengat-jengit. Nang kene mergo ya arep aku ming panggon semeter kok iso-iso nggo joget. Iya. Iya. Selak sing ngedram kuwi kangen karo Mbak Niken. Eh, jare apa-apa ya. Lah iya kadang wis suwe ra ketemu. Iya. Arep we jamane bar dioperasi arep ngindake ora melu. Lah ngopo? Wedi, maksudnya dipantau. Karo wong omah akhire milih yasinan deh. Lah ya ora apa-apa. Dipantau wong omah. Lah iya. Ora masalah. Nggon wedele. Nggon wedele iki wis ditanemi GPS. Dadi menyang endi iki konangan. Iya. Ngopo wae, agi ngopo, agi karo sapa, agi nang endi iki konangan. Ha iya. Ana GPS e kuwi mah. Iya. Ha iya wis ora masalah. Sing demung kuwi ya ngono sing wong apa piyai piyungan kuwi pi arep nanti-nanti mesti dipantau karo wong omah. Iya. Nanti arep awe nganti diati-ati awe ngono. HP-ne disadap. Iya. Sira apa-apa. Ayo engko semelange nek mlipir ya. Ayo. Ora apa-apa. Senengane jaga kendoke blorok. Iya. Eh, dibukani sinam to, Dok? Iya. Nula dalaku. Biasane formasi sing pinggir dhewe iki Bu Tarni iki gendenan Bu Lia. Oh iya. Ora apa-apa. Kowe wegah, pekne wegah cerak-cerak karo Kang Wariso. Iya. Ora ngono iki ana garwane kok ya ora apa-apa. Kesempatan dalam kesempitan kaya. Ayo kowe iki. Galak kowe banget. Iya, mangga.
awake dhewe wis ngejoke proposal menyang menyang kanca-kanca Wiyoga. Dadi iki wayangan bengi iki padha tarikan kabeh. Wow. Melu Wiyoga bukane entuk bayaran malah mbayar yo ngene. Iya. Kecem kok kowe ora gelem balekne kok. Ayo ora masalah. Ayo sing gedhe dhewe dana punione ya juang kuwi. Iya. Wis tarikan karo sebrakane 700. Iki mah wis janji karo aku. Pokoke aku janji, Dik, tanggal 17. Ora wae. Oh, wae. Sing nyeksani wong sak donya. Pokoke tanggal 17 tak balekke. Karo iki aku ana wayang Buta Raton Ireng iki nggonen mukti iki nggonen berjuang neruske kabudayan kuwi. Aku wis dinae wasiat karo Kang Juang. Begi kaya ngono ra. Ayo. Iya, mangga Bu Lia. No. Bu Lia. Pe karo Li karo Ti beda ya. Ayo Li sik. Li nek iso nyekeli ya nyekel kabeh. Lah nggih nek kena line kalih. Nun, kula line kalih. Weh. Dadi Lili tadi ya. Lah nggih. Nggih, mangga. Kepati ama malam minggu jarang di mati lagi Li kalih raosipun pripun? Double li. Iya. Li double. Iya. Ya, Bu Tia genti. Ha saiki lagi T. Lagi T. Mau L, mau saiki T. L T. Ayo kono kuwi selak kok kuwi. Iya. Rasane ra wis kaya wayangan pepadi to. Iya. Ya ngene iki akeh ora nek sing serius anggir sepadi. Huha hehe. Iya. Ora apa-apa. Iki Ansor Laras ki wiyagane ya padha dalang-dalang kabeh. Iya. Mula ora ana sing payu main. Aduh, Wiyoga kabeh.
Lah ya ngono, nak ya bener. Iya. Ha iya wis ora apa-apa ya karangkahanan kok. Iya. Sing penting oleh penghasilan ora payu mayang ora masalah. Iya. Kowe iki kok ora menjaga perasaan, ora aku ya meng guyon. Kang Karsi ku ya dalang ruwat. Oh. Iya. Dalang ruwat. Nek Alpan kae sing nguasai murcikari. Ayo. Ayo ora apa-apa. Gaweane dhewe-dhewe kok. Iya. Nek juang kuwi apa? Sabung ayam. Ayo. Ayo nyebrak ki arep dienggo kepentingane kuwi. Ah iya. Ora apa-apa. Eh ya didongake wae muga-muga ndang oleh hidayah. Iya. Monggo apa lajengaken wonten Mbak Yoga. Iya. Nana. Oh, sing nindingi Kang Garwa. Iya. Ora usah wae jare. Cara manut. Ya. Mama. Wis ngrawit dalang kabeh. Ayo. Kahanan terus. Iya. Jane iki dalang semene iki dhisik sebelum pandemi iki wis jadwale rintip. Iya. Sak ploke pandemi iki njur do gabut ora duwe kegiatan terus melu miyoko. Lah jadilah seperti itu. Mbok wis toreng ora. Kene iki sing ana sing urung balik nang sebrakan kebebanan kok sing. Eh ya ora apa-apa. Iya. Yo lekas gayeng-gayengan to. Iya. Iki ngundang Bagong dhisik. Iki ben bocahe ora gelo nek ora diundang. Iya. Mau wis aku arep mangkat mrene iki wis ngeweh-weh cangkeme. Iya. Tak tagih sebrakan ora gelem meki. Malah nuduhke gambar Sembodro iki print-printan. Mbah 500. Arek dijoli kuwi kon kon nimbui 500 ora sudi. Aku mung badhe 100 anu 200 apa padha wae mah. Iya. Kedep tas mak aku nyang bang slendang abiro. Berita baik. Apa? Iki awake dhewe bakal disawer wayang. Oh. Sapa? Panjenengane Pak Seno AU. Apa ya? Iki mau ngersakke Sri Huning dibawani. Oh iya. Cen ketoke ora tau transfer ning nyawere wayang. Iya. Neng. Iya. Tenan kowe ya iya.
rada mas. Iya. Ora mok prin-prinan. Aku diwenehi buta raton. Iya. Terus Janaka rada mas, saiki ndi? Saiki nang Glung. Ora apa-apa. Ceklek gapite kon nyambung ora disambung-sambung. Wah, jempait, pait angin aku teko nyawang Arjuna aku kok. Ora disambung-sambung gapite. Iya. Setiaki ku ya urung disambung gapite. Ayo urung digawa, urung digawa. Tenggune nyambung urip se. Iya. Kewanen tenan. Bendis. Bendis isan. Iya. Ki wis diomongi genah. Iya. Wiyaga semene adep-adepan sing nyingkur dalang ming semplok. Iya. Pancen laknatullah nek kae. Iya. Anyeng klai. Anye lai. Anye lai. Anye lai. I. Kowe kleru kok nyontone. Anye lai. Anye lai. Anye lai. Anye lai. Nah. Janji. Janji. Cang, kowe kleru kowe yo ngireng. Ayo, ora fokus gara-gara kowe iku ya. Janji. Aku kowe wae. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenaki ati. Ora tekan batin. Setiamu barang ora barang kepruk selendang biru wis genah ngapa aku medun-medun panggung ngepruk uang ngapa juang meneh ayo ku lengganan ka ayo iya. Ya wiyaga ya musuh. Musuhe mung sak iki jane iki. Ora ya ya mung guyon. Ah iya iya. Mangga siapa iki? Tak aku dhewe wae. Iya. Men diterus karo kanca-kanca. Iya. Tetep ana janjimu selendang biru. Bener ora kena sliring. Waduh. Berat iki. Aku ora iso nyuara pelok. Aku iki dalang slendro. Dalang kok slendro ya ora. Iso ora iso kowe. Anyelaki babi. Wis. Anyelaki janji. Anyelaki. Sing aku dadi ada-ada sapa? Ora aku refleks. Selendang biru.
selendang biru. Among enak apa? Ati arek apa kowe? Asia ti amati. Ati kok asia ora. Noreng. Ora tekan. Keblasu. Orang genah cah selendang wis aku dhewe ora sampe lumayan selendang biru grupake ora grupake ora arek iya Petro gendi ya tetep ana janjimu selendang biru. Langsung bae maca pamundutan. Iya. Aku ki rasah omong apa-apa. Iya. Iki nang dalemku dhewe. Iya. Dari Pak Rudi Jogja transfer 5 juta. Alhamdulillah. Lagune Rujak Jeruk. Siap. Iya pancen apa jenenge Sultan-sultan siap penyawer. Iya. Para piyayi-piyayi sing pancen bener-bener brewu. Turah bondo, turah duit, turah rupa, rupa ora turah. Mergo nek wong pancen piyai sing sugih iki moh apa menampakkan dirinya. Mergo niate ora arep golek rai. Iya. Beto sing ngaku-ngaku saldo rekeninge digawe story iki semene-semene. Beto. Iya. Dari SPBU Gading 44558 09 Gunung Kidul Yogyakarta transfer 500.000 nyuwun caping gunung alhamdulillah. Iya. 500.000 500.000 lumayan. Iya. Saking Bapak Sugiono jati wu jati apa jati uwong Tangerang. Iya. Ngono tok. Iya. Apa-apa ora ana sawer-sawerane ora usah. Ya ana engko ditagih. Heeh. Dari Pak Prawito Jakarta nyuwun lagon Kadung Tresna. Oh iya, dipinangkani langsung. Iya. Bar iki nek wis rampung leh. Aku maca iki. Iya, dari Fajar Group Pak Haji Saidi. Iya. Piyai panjenengane rawuh, beliau rawuh nang kene. Iya. Madha sukses selalu nyuwun lali janjine kalian kembang rawe. Kala wingi ugi ngersakaken kadosipun Stasiun Tugu. Setia Tugu. Setia Tugu. Dereng dipun pinangkani. Iya. Pak saking Pak Lurah. Oh Pak saking Pak Lurah. Niku atur Pak Lurah mboten saged tindak mriki mboten saged rawuh. Mriki awit nderaken Pak Bupati. Oh nggih mboten napa-napa matur sembah nuwun mugi lancar anggenipun bertugas. Ya. Saking Pak Suminto Pelasan Watu Gajah. Nyuwun gendeng nyedam sari kunjuk para miyarsa sedaya. Iya. Watu Gajah kuwi nalikane awake dhewe tanggal 18 wingi. Mayang ana ing kono. Lah iya. Iya. Ditimbali mrono. Pancen luar biasa tenan papan ndi sik kono. Wah. Iya, ya mung ora ana sinyal mergo pancen gunung. Iya. Ya wajar. Nek nang kene iki ora ana sinyal. Anane nek nang kene iki sinyal sintal. Sinyal-sinyal wong do seneng kuwi mau. Iya. Nah, sing ngedram kuwi mau wers mobil warna abang wis. Yeah! Senenge ra jamak-jamak. Iya. Ora le seneng mergo roh mobil mewah kuwi ora. Sing isine isi mobile. Iya. Nah, iya. Saking Sekretariat Pusat Majalah Indonesia Keligung Indonesia nyumbang 1 juta rupiah matur sembah nuwun. Tidak diperuntukkan untuk wiyaga, tidak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu.
kula saking Sahrul Mas Dagalovers Klegung nyuwun kadung tresna duwen Mas Damega nggih nek saged. Ya. Salam guyub rukun, salam budaya, matur sembahanku lestari budayaku. Dintak kareng. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Mbah Cip Klegung nyuwun lagu pepeling kalian kadung tresna. Ya. Katur sedaya rencang-rencang para miyarsa sedaya kemawon. Ya. Alhamdulillah iki mau ya wis cair. Ya. Aku wis ditransfer saka pengecap. Ya. Nyorek tanggalan alhamdulillah. Ya. Ana sing batin pamer. Pamer ya ben. Engko kene ora ora mesting jadwal engko do apa jenenge? Apa wis ora payu ora ana jadwal. Ki kepiye iki nek kaya ngene iki engko do ngresula. Bareng aku muni nek ana jadwal aku bersyukur alhamdulillah malah do nyucuh ki janjane iki do arep kepiye. Iya. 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 Su saking Pak Suparno Hadi Pawiro 500.000 transfer. Iya. Dari Bapak Rianto yang nyanyi tunggal pepeling kagem Pak Paisus Ponjong kalian istrinya jadi gurunya Dek Mega SMP 1 Ponjong. Wo oh, ya. Saking Pak Slamet rame wahusu kuwi saking Temanggung. Saking Pak Slamet Ramlan kalian Pak Waroto saking Temanggung sawer 150.000 transfer nyuwun gubuk asmoro kagem warga si geblok. Ya. Langsung wae rujak jeruk. Ya. Dawuh saking Pak Rudi sapa sing nyelirani? Saras. Oh, Mbak Nikan ngacung. Ya. Mbak Saras. Ya. Langsung wae. Lah iya nek sing bawa Mbak Saras ya. Gambyong. Gambyong to. Oh ya, Ya ora apa-apa langsung wae. Ya. Mbak Saras sing Gambyong. Ya. Diladrangke langsung mawon, Mas. Ya. Ngadek ora apa-apa, ya pancen kudu ngadek kok. Iya. Yo. Thank you.
WA penting iki. Apa? Anu Mazda aku ora ngadeg ya jarikku suwek. Wah. Sapa kowe? Mbak Yoga woi. Malah ngadeg kowe malah apik kok. Iya. Aya. Cari suwe ya ora apa-apa kahanan. Ya. Matur nuwun. Sebulane terlalu kuat tiupan angin ya nganti maklek. Ya, iki ana meneh papat Kagem Mazda Yusuf kalian Bung Mega dan Anda berdua dalam gedang Sinden dan milenial yang selalu ditunggu penggemarmu. Matur sembahun. Matur sembahun saking Pak De Sutaryadi Tangerang Kota transfer 250. Ya. Saking Mas Bagus Cahyo Saputra transfer 100.000. Saking Bopo Suminto Melasan Watu Gajah sampun kula waca. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun tembang imbangan kan terus nanku yang nembang Duk Mega. Salam untuk semua Mas Dagal Lover Indonesia. Salam guyub rukun matur sepaduun. Sawer 800 transfer 300 transfer pun 800 mbuh. Iya. Saking Pak Ngadino kalian Pak Slamet Temanggung nyuwun podang kuning si geblok Kedawung Kandangan Temanggung. Iya. Saking Mas Haji Progo Tanjung Priok transfer 100.000. Saking Bapak Aldian Firman Shah transfer 150. Saking Bapak Tum Yong Lipar nyiwun tembang tombo hati kagem saya Mas Dagal Lovers. Ya. Angger wis ngene iki malah kaya maca kupon undian. Ya. Ya, ora apa-apa. Iki mau ana pamundutan ya kowe bangsa Podang Kuning sing tahun-tahun wingi. Tahun-tahun wingi. Sing minggu-minggu wingi rung dipinangkani saya kira. Oh iya. Ono sing ngersakno dadi ati, ono sing ngersakno setia tuhu. Iya. Dan lain-lain sebagainya iki nek urung dipinangkani ya urung lega. Iya. Terus ono Kutut Manggung uga belok barang. Iya. Iki le ngersake dek jaman ono Gelung. Iya. Setia tuhu barang ono. Iya. Nalikane ana Kligung sing ngersake. Iya. Mbah Cep ngerusake dadi ati koyoke nek ora kleru. Iya. Langsung bare timbane. Kewengan. Iya, mergo iki rencanaku rampung imsak mengko ora rampung. Iya. Aja. Ora apa-apa, iya. Adzan subuh rampung. Iya. Ora masalah. Kak do takon sahur kene. Iya. Iya. Ora masalah. Is oke, okay. Yuk diingane kok ya. Iya. Padake sing di omah ki wong tipis. Ora. Mengguyon, ngamengguyon. Asline ya tipis tenan. Iya. Setia tuhu Mas, dinding awale pelok. Iya. Iki sing arep. Oh, Mbak ni kan ngacung langsung, siap pagi masuk pertama kali njur pengen nembang. Pengen ngatur ke lelakon, ya apa-apa. Selak kangen nyuwara, selak kangen ngejacok, apa maju mundur ke mik. Ya. Ya Mas Kimpul, sepoti Mas. Sugeng dalu, Mbak. Wah, wis suwe ra petruk saya lemu. Sugeng dalu, Mas Bagong. Sugeng dalu. Wah, jan pripun kabare? Alhamdulillah pun sehat. Alhamdulillah pun sehat. Wingi ngendikane dipun operasi. Nggih, disuwek. Sing disuwek nggen pundi? Enten kathah. Oh, nggih. Nggih, kek ning pun garing ta niku. Nggih, sok garing, sok boten. Manut kondisi ngaten lho. Lah iya.
fleksibel. Iya. Iki ana lelagon Mbak Niken. Nggih. Setia Tuhu. Iki request nalikane ana gelung karo ana klegong ana ingkang ngersake. Setia Tuhu iki urung iso dipinangkani mergo nalika semana gamelane mung slendro tok. Oh niki komplit. Komplit. Oh nggih. Slendro pelok. Ya, di bawane ya. Siap. Oh. Dipersiapke sih. Iya. Pamintaku. Ora apik sono. Gayeng dhewe iki malah. Engsa rina sawa ngine. Ana sing nyetel yo an. Malah diseloke. Pak Sumar. Iya. Sida. Le bebrayan karo mlayu-mlayu. Ya. Sida apa sigra? Sida. Sida ya. Sida. Sida. Ya. Sida asih.
aku geng setyo satu. Yuku semen ya iya sae pe anu sae pak iya capek saya ape iya ape apa-apane iya iya apane eh apane ya apa-apa lah nggih mekanten kawontenanipun lah saged pun sepil enggak. Mukianto Setia tuh pun dipinangkani. Ya. Setia tuh iki pamundutan wis suwe banget jane ra. Ya agek iso minangkani saiki ya mergo kahanan kuwi mang. Iya. Ora masalah. Sing penting sedaya pamundutan bisa dipinangkani kabeh ya reng insyaallah. Iya. Ya mergo kabeh iki ya nek ana wektu mesti ana iso minangkani pamundutan. Lah iya. Lah iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah bengi ki ya jan luar biasa tenan. Iya. Iya. Ana apa mundutan apa meneh? Ana kadung tresna. Iya. Terus ana dadi ati. Iya. Terus ana imbang ana katresnanku. Iya. Wis akeh banget pokoknya. Iya. Iki mung kari minangkani mboko siji rek. Ha iya. Minangkani mboko siji turne genah oleh saweran oleh. Iya. Neng ora diperuntukkan untuk juang ku ya. Iya. Wis diharamkan kanggo juang. Iya. Ora urang gresula. Nyebrak urung balekno. Iya. Ora apa-apa.
Sonega aku. Ya apa-apa iki aja njur kaya ngono. Iya. Ana kadung tresna sing minangkani mau dawuh Dik Mega supaya minangkani. Iya. Langsung wae di sepati sing gayeng. Iya. Yo Mas Gimbal. Ngaturakan wilujeng dalu Mas Dan. Wilujeng dalu. Nggih, ngaturakan kula nuwun wonten desa Jeruk Legi Katongan Lipar. Wisata masa depan. Kowe iki nang omahe dhewe rasa kula nuwun. Oh ngono. Aja. Rasa kula nuwun. Kula nuwun rasa apa? Iya. Kok laporan Bapak jare. Iya. Lah aku lagi mbeta Pak RT lho. Ndi? Nah ini kau. Mbak kan merene. Kan ngurus-ngurus kewe. Iya. Senengane ora. Piye kabare Dik Mega? Alhamdulillah saya Mas bah. Bagong. Badan suwe ra petuk e. Rasane kok kaya ngelangut. Iya. Kak Isa? Eh? Kak Isa ngelangut. Lagi ngapa ben nyawang usuk mengenek raimu. Nyawang blantar kok mengenek kowe. Ya ora apa-apa, sing penting ora njero ra WA. Wae mbok rasah golek rai. Ternyata golek raine ning usuk. Lah raine meneh ning endi aku golek rai ora ana golek. Iya. Lah ya ngono kuwi. Iya, lagune apa, Dik? Nggih, turene wau. Ning wong lagi apa Pak Parti ngopo Pak Parti? Napa, Pak? Apa lagune? Ora nyawer jare Pak Wardi. Yo jaluk ana kuwi. Apa lagune? Lagune apa? Kadung tresno turene wau. Oh iya. Kah! Aja do dinae. Juang tak boikot. Impostor, juang impostor. Boikot. Aja dinae udut. Iya. Iya. Ayo di bawah nih Dik Mega. Iya. Ayo di bawah nih. Iya. Iya. Rino Wang. Rati bindeng. Eh? Rati bindeng. Rapa-apa karang irung semono ya normal. Astagfirullahaladzim ya Allah. Wong pesek iki awet turep dek. Lah ngapa? Lah ambekane kan sidik ngirit. Heeh. Ya dadi awet turep. Ya, beto karo sing irunge gedhe-gedhe. Heeh, kayane. Juang. Juang meneh pokoke. Iya. Pesek-pesek oke ayu kok. Iya. Tanpa tanpa nendro Kang Karsi ngawur Kang Karsi tanpa dan tanpa nendro kok tanpa bantal tanpa kloso botabote kayung yun marang selirane selirane ada siapa? Siapa ya? Jenengan mawon lah. Lah sik ning arep mata. Oh iya. Ning arep mata cagak ngene. Ya ngene Mas. Oh iya. Tansah
mantulo enggak mana. Netra jero ati kadung tresna tan liya amung sliramu satemah loro asmara yo lamat wis katon tegane lamat wis sir-siran. Napa sih sir-siran? Hah? Ngisor ati. Lho. Lambung. Kewareken. Iya. Marai sarwa. Mas
Jas. Ya gaweke piye? Gaweke piye? Gampang. Tumbaske no timbang. Insyaallah. Iya. Wong lanang iki wagu ya Mbak nek kurma itu. Lah iya aku nek ngene iki ya tak buktekne tenan. Iya. Njur promo. Lah ya tujuane ngono. Ya engko tak kontak, mengko tak kontak. Puasane kepiye? Lancar ah? Hah? Puasane. Alhamdulillah. Mokel. Ora, blas. Aku kira tau mokel wae. Lah storyne iki panganan wae kok. Kae foto saurunge poso. Oh, ngono. Ngono. Mbok ngapusi bohong lho. Lah ya aku sumpah. Apa ya arek ngapusi poso-poso aku ora ono sing bolong. Eh Mas Ron iki aku ya melu seneng alhamdulillah ora tau poso. Ya men wong ya. Ayo. Iya. Iya. Yo terusno. Bacaan mesak. Kadung tresno sampun dipun aturaken kalih panjenenganipun bocah ajaib. Iya. Heeh. Aku teko kok kebayake kaya. Heh. Tumbaske. Lah rak tenan. Iya engko tumbas. Iya. Iya. Ambal se. Iya. Hayang kebayak kaya jas ya. Ora ukurane dinggo ya. Ayo, ora apa-apa ya. Mau Mbak Yoga sing suwe saking Mega. Ora apa-apa ya. Kuwi tegese apa ya ana pertumbuhan metabolisme. Awale pertumbuhan metabolisme. Ayo. Kadung tresno pinangkane ya. Gentenan iki dadi ati urung diwinangkane srihuning ya durung. Ya. Mau Mbak Niken wis apa ki jenenge? Wis ngaturke lelagon. Ya. Iki sing urung anu ki Mbak Anggi. Ya. Mbak Saras wis ngaturke gambyong kae mau. Heeh. Ning kok ya tetep kon nembang. Ya. Ora ketang limang lelagon ora apa-apa. Iya. Diborongke. Iya. Iya no Mbak Anggi. Kok Mbak Anggi. Sekolor jadi celang-celang. Iya. Ana Mbak Yoga. Kersane jumeneng. Iya. Ajari esuk no menekat kok.
Iya. Mbak Anggi iki urung-urung jumeneng. Oh iya. Butiangku karen-karen dinggo peregangan pendinginan. Oh iya. Iya. Bar nyambut gawe abot ku ya ngrungokke sing nyes-nyes. Iya. Genah. Heeh. Aja. Aja diwek-wek. Malah dileboni driji ya. Aya. Ayo lo ketok kok. Ayo Mbak Anggi. Iya. Sri Huning Sepati Mas kiwa. Ayo ngajak. Wilujeng dalu Mbak Anggi. Wilujeng dalu Mas Dan. Iki bagiane nolo gareng nek Bagong iki mega nek aku lak Anggi wae. Ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Iki tembange apa mau nggih? Sri Huning. Ambutan saka Bu Yani garwane Pak Seno AU. Oh iya. Dipinangkani kanggo nggarke penggalih. Ya. Nggih bawa mboten. Hah? Nggih bawa. Nganggo ben komplit. Nano-nano. Sinebut pahlawan putri. Iki aku ya atur panuwun karo panjenengane Abah Dahlan Iskan menjadi mantan menteri BUMN. Iya. Minggu wingi dina Selasa rawuh ana ing kene. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah berkahi ya, Tru. Iya. Muga-muga tansah pinaringan sehat walafiat rahayu wilujeng. Ya, amin. Nano nano. Sri Huning Mas Tika. Fetise kok kaya ngono. Tanwurung Sri Huning kukur dati kusuma. Sri Gunting. Sri Huning. Sri Gunting iki manuk, manuk ireng lho, Ring. Iya. Aku duwe manuk ireng, aku ya duwe. Iya. Sri Gunting kuwi mah. Monggo, Mbak Anggi. Sri Huning mesti thank you.
Ganjel, ora diganjel ya, ngelinding. Iya. Ganjel, ganjel, podang kok podang kuning sriyune wis dipinangkani aja to iya mancen ya sing jaipong iki ora toto ha wi wis berjuang ngono kok isih to ece to iku rene iki arep ngusungi dolanan lho ya kuwi jenenge wong nesu ya kuwi iya dolanane adine digawa didol kabeh iya ora apa-apa iya ya nane iki saka Mas Sutik Jakarta lor Balai Dusun Jeruk Legi daleme iya nyuwun lagu nderek oh iya iki Sri Huning iki mau tak gabung iya ya ana pamundutan masuk meneh iya titip salam khusus warga Ngunut Jeruk Legi sugeng mriksani wayang khususnya Mamak Sami kalian Bapak Alip monggo dipun rahapi godukan dele rotine nyusul saking Menik Jakarta. Oh ya lek Menik ya. Nyuwun lagu Solawat Badar. Saking Nguser Muhammad Pajri Depok ya.
Matur nuwun. Engko dipinangkani boko siji. Iya. Iki isih akeh pamundutan sing urung dipinangkani. Iya. Iki gandeng ana beberapa sinden sing ora iso jumeneng amarga suwek jarike kok ya do rapi jiran rangkepan. Iya. Ayo. Silir ndah, silir. Iya. Kaya disebul. Iya. Iki ana Mbak sekolah dhewe meneh ana Mbak Niken. Iya. Iki supayane ngaturke apa jenenge lagu-lagu sing disenengi cacah zaman saiki. Iya. Ah sing disenengi ra mung ya sragenan ngono kuwi aja. Iya. Mesthi ya arep pelok apa slendro wis terserah Mbak Niken arep lagune apa. Iya. Sing penting disepati supayane Mbak Niken jumeneng terus mengko digoleke kanca saka kalangan wiyaga. Iya. Menana sing laiki ya sing ana sing seneng. Iya. Ya Mbak Niken disepati sih Mas. Yo suwek lho kok kon ngadeg. Suwek ora sah takokke. Ora sah takokke nek ora suwek lah mlebune saka ngendi. Iya. Iya. Niki ngaturke napa? Lah ya bebas jenengan arep milih apa? Lagu duet men iso ana kancane ngono lho. Oh nggih. Wah wonten pamundutan ali janjine. Heeh. Dipinangkani mboten? Ya engko wae. Oh, lah napa? Ya liyane lali janjine. Pokoke iki di luar pamundutan ngono lho. Iya. Nggih, mbok manut mawon apa mungkin. Wah, aku ki senengane Mbak Lela kok. Manut ya ora iso. Iya. Apa kian mawon ana caping gunung apa arep duet karo Pak Warisa apa arep karo manut nggih. Sing sok usia ten. Oh iya. Ya milia. Milia. Eh, iki caping gunung nggih milia. Sing duwe sebrakan semua. Heeh, ya kuwi. Ya wis ketiban sampur ora kena. Yo. Ora gelem ngadeg diangkat wae. Jol. Ya ora ngono. Kae iki kebelet ning kamar mandi iki arep genosaid. Ayo ning kamar mandi kok njaluk disepoti. Acet to. Arep ngentekke sabun kae. Iya. Ayo. Heeh. Wis kaya gena ora gelem kae wis. Ngel. Kae wiyaga durhaka kok. Liane wae sapa arep? Mas Semplok. Ah kuwi. Ayo Plok. Ayo Sem. Ayo Sem. Semplok kuwi wong iki ya wiyaga durhaka kuwi termasuke. Ayo men. Mas Klimen. Mas Klimen ora ono ya? Mas Semplok. Ora ono. Heeh, Pak Warisa. Pak Warisa monggo. Ayo.
Ngadek no. Ayo, sepati. Sepati lur, sepati lur. Sepati lur. Wah, kaya ketoprak. Oh. Yoga Durakai. Laknatullah. Ye matur nuwun. Kenapa niki? Kenapa napa? Kenembang. Lho nek jenengan kan kenapa napa saged. Oh, saged. Ken nuruti Mbak Niken nggih saged. Saged, Pak. Nek nggon kowe aku biasa, nek satpam iki ketoke rada anteng. Ini nganggir satpame ora melu ya. Lo jauh kondok-kondok lho. Tapi disadap mbak Tenwe. Wah, ora. Menikah para pamirsa, wah jan luar biasa. Lalu menikah sami ngompal, wah gayeng ngeregeng. Dasare yo gulik iki, gulik ganjaran. Poso-poso. Ngalap berkah, Ramadan. Ramadan, ini munggu Gusti dipun paringi sihat bagas waras dayani pun. Amin. Pun paringi rezeki ingkang lancar Mbah Yumi. Amin. Amin. Juang lho ndonga tenanan. Ben iso balik ke sebraan. Muga-muga rezekine lancar. Kowe emu wang pirang peranggon. Melosok meneh iki sok di cepake. Ayo. Saben bengi. Wah, yo jan piyai strong mulo saben bengi. Ampuh. Apa-apa iki kari. Lah. Kari jamune iguwe. Ora. Jamune sapa? Lho, kok piye to? Nyawang ko kawite kompak. Nah jantora bayaran ning semangat lho. Uang kuwi aja meng upaya donya. Swarga kuwi ya digoleki. Ngono. Ya sithik-sithik nggo ngilangi dosamu. Monggo kowe nek miyo aja jan ra tau terteblas. Wis saru misuh wis gaweane. Sastra Grambyong. Sik ngempel. Kaya gedhang. Yen memajang mung karo janora kuning. Hei. Kaya mau ya gara tertib, non demong ki ngeracik kaya saron. Niku jenenge kreasi, mboten kleru tapi kreasi. Kreasi ini konco-konco Ansor Laras, wah luar biasa. Spot ki didadak mesti melaku. Ning agar ending mesti tamat-tamatan sih. Mulane ana sing jenenge komposer suwuk. Nia komposer suwen sing demung nia. Nangge, nika sing disadap HP-ne nika. Uang kine sok kulino, jadi kini mesti ora tertip, akek melakui dia amati terus. Mula aja sok kulino manuh uang kue. Konangan bae kok sudah tuman. Kue genti. Kula pak, nge. Kembang nih. Iya. Aku bareng jejer kowe ngono iki. Pripun, Pak? Ora kepiye-piye. Oh, tak kira nek reaksi. Kok dikira aku reaksi? Reaksi kimia. Apane? Wis wong gerang-gerang iki kudu tertib. Ha. Yo. Enak sing cemburu.
Enak sing cemburu. Lagi galau. Lagi galau. Mula kok ora tau WA, aku bisa kabojone. Genah. Mula wingi kok ya perkara HP kok ya rewel. Halo, iki malah nanjeke ora tau WA. Iya. Iya. Micet. Iya. Ono jengkok kok iso gawe marekke sebrakan. Wah. Ya. Hola, pengguna. Gunung. Pak sepitan Pacitan Den Mas Pacitan Sarawi operasi ning ya isih sembut. Wae ora malih suarane. Ora, sepisan ora malih, nek bangsa senggak-senggan iki anggere sing mimpin Mbak Niken mesti kompak. Komposer senggak. Ya, wae, woyo-woyo. Yes, masuk. Ngablak ya, Pak. Lah iya. Iya. Ayo. Masuk Masuk. Masuk Mas Alvan. Ayo, tenang we Van, tenang we. Ae kandakno bojone cah. Bengi iki dipantau lho kowe aja macam-macam. Nang dalam pantauan. Lah iya. Loh, ketuan. Aja. Ya Allah. Ora seumuran. Lah niko iki segala usia oke okay, oh. Kok. Terangane. Ini selerane cah TK. Panas hutan. Yo yo, ayo yo yo. Jangan so-so, jangan panas hutan, hutan panas, panas panas di hutan ini. Dan hutan lengaling capeng. Allah. Demak pamadion krasa penak among adon ngaturaken sugeng dalu sagunging para pamriksa. Lalu menika samya ngempal mirsani ringgit purwa yata-yatan. Dalu niki pentas virtual
sor ing mangke dados tepo tulodo kang mulya dene para pamriksa ingkang samya nyawer mugi kancelak nanugraha sarta rejekine kang agung barokah wetanan. Iya. Yo, perlu proses. Heeh. Ora gajel kaya ndekno Jakarta. Aku longe latihan. Iya. Nggih. Yo di ditake engko slakur ming cape gunung bae. Heeh. Yo. Iya, engko. Latihan. Bal-balan kaose biru kalukalan aja ditiru becik sing susila inumane drangke mas atus men Pak Wadiso ya.
Seger sisan. Syukur bisa. Ya. Seger pisan. Lumang ketane. Pinangkane ya iki mau ana request gandrung ketoprakan ya iki wektune sing longgar kulo agek setengah siji ya iki mengko gara-gara tekan jam siji lakon tekan jam loro siap ben ora di waktu mulih sahur kene sisan ya rencana ya tak rampungke imsak ning kok ndak guru ora poso ya ora apa-apa ketoprakan sing nganu sapa ana Mas Karsi iya gentenan iya ngadeg sepati mangga mangga Mas Karsi ke orang ganteng Pak De. Ngastomik lho, ngastomik lho. Putra daerah. Nyuwun mi. Ayo kimpule sisan. Kayak yang kok. Kan pripun kula niki kan pripun? Ketoprakan. Ketoprak. Heeh. Nggih. Milih sapa arep framane arep apa? Iya. Jan kabeh. Heh? Kabeh. Kabeh apa? Apik kabeh. Ora nek selek. Arep-arep butarni. Lah, yes. Sak sae lah.
Ayo milih kok ayo. Sapa-sapa gelem? Ya wis, karo Butia. Iya. Manut. Framene arep. Jare kon gandrung. Ya gandrung ora. Ya. Ya gandrung si anu gendro karo cemplo. Gendro. Kriwa supali. Iya. Lah gendro ki anu bagus e. Lah ya ora apa-apa. Ya harus bari. Kae lho wis ngadeg kok ya pasangane wis wis karo lingguh wae lah. Ya ora iso karo lingguh. Aku wis ora iso ngadeg. Ora iso. Nganggo jamu kok. Sapa? Oh, wonge Nora. Manis ingsun undut kaut garwa Cahayu dos pundi ora ana wong ayu sak lumaing bumi sak kurepeng langit kejaba mung bojone Mas Waris. Mas Gendro kok tekan ngendi endi? Nyuwun pangapunten. Gendro ki bagus nek aku ki nek didadekke gendro jane ora. Jane nyetase bagus lho Kang Mas. Ha iya. Gendro kok aku gak kecer bebetku. Kene tak dandanane kene jan. Jan. Ha iya. Aja buka wadi. Wis ora. Piye, Pol? Wong ayu ngrerujet. Mbok aja kaya ngono. Ya, Bapak itu manut nek digandrung. Ya pisan-pisan. Tekan modho sa'u. Pompo. Pokoke iki nek kok sing mesra ngono lho Kang Mas. Ya jane ku kurang kepiye to nek upamane kowe iki kok ora gelem karo aku kuwi. Kebangetan tenan. Soale apa? Aku ki kowe njaluk apa aku wis bisa ngudani ngudanani kok ngudani. Kleru. Kleru. Kok nek di sawang saka mburi yo. Wah, cocok banget iki nek karo panjenengane. Terus nek saka ngarep saka ngarep yo ora kuat nglayani. Ora. Ora sanggup. Ya wis pokoke apik kok kok kene apik kok ngarep apik kok mburi apik. Nek di sawang saka mburi yo genah. Terus. Kok ngono kuwi. Nek saka ngarep yo mbuh ngene yo. Sing pencet. Apa iki? Soco halet munggen. Pirsani piye para pini sepuh ki jane ya wis
ora patut nek kon klongkang-klongkong nek ngarepe wong ayune kaya ngono ki jane. Gusti. Meri lho. Terus? Eh bapak-bapak iki jane kepengin banget. Sampean ngisin ngono wae lah. Asena tiantung ka. Gawe becek ora niteni. Ngono. Heeh. Lah kowe iki nek tak gawe becek ya ora niteni. Lah sampean iki tresno tenan ora? Wis tak gaweke layah, tak gaweke muntu, tak gaweke entong barang ya ora iso trimo. Lah ndi? Porong-porong tekan kowe. Tereng. Jaluk Mbak Butan. Eh, sampean iki tresnane karo aku. Kebelet iki kok nek ning iki ya, Mas. Aja nek kene, Mas. Sesuk. Eh, isin dipersani para. Iki sesuk ya unek-unekno. Piye? Anu. Bojoku petokno ya. Kae dodol plendungane ning kono. Sesuk unek-unekno. Lendandani aku terangane ora ditaleni. Eh, ya tak benakne ya, Mas. Lah iki iki. Wis ora ono. Ku terus critane ngene ya. Piye? Bojoku ki ya jane gemati banget ndandani aku. Heeh. Ndandani aku dubel-beke. Jebul sampean sini bojo. Sebab aku ki wong tukang siter ki kudu anu ngati-ati. Oh, sampean tukang siter to. Iya, tukang siter ki lho, siter ki marah ayam. Ah iya. Soale suarane mbiyen ki ngene iki, aku karo kimpul ki, kimpul kae urung metu. Eh? Urung dicetak. Aku suwe banget orang duwe anak. Terus? Terus aku angger angger padu karo bojoku. Heeh. Iya kok perkara lara ndi anak. Kuwi. Heeh, terus aku dhisik turu ning karo nyindir. Karo ura-ura. Karo ura-ura. Kepiye ura-urane? Gur latihan nyiter gandeng urung disiter nganggo cangkem. Terus? Conce alincengno wis wengi gek rene. Ngono. Lah moro tenan terus duwe anak. Kuwi kode ngono to kuwi. Kode. Moro tenan. Moro tenan. Ha iya terus. Terus dadi kimpul. Iya, ning loro kudu loro. Soale nurut karo program pemerintah. Kimpul mbiyen naire awan kok bengi, Mas. Kuwi nek ku ngudang ngene iki. Piye? Mae tole tujune kowe wis kabeh awe. Mae tole tujune kowe wis kabeh duwe anak loro wae. Terus dipen pinter pengendange ngono. Oh, jebul wis. Ya iya. Pol. Pol. Terus mamane kimpul yo ngono. Ngono. Eh, kuwi kuwi ngono kuwi karo ngapa? Pak e kimpul. Kok sih? Aku ki saurana. Kuwi mau karo ngapa, Mas? Karo turu. Alah. Pak e kimpul sajake seneng atimu bareng aku katon lemu saben bengi guyang guyu. Ra ra guyang guyu. Ayo. Lah cot meteng meneh. Nama kalepatanipun kula nyuwun agung ing samudra pasang. Kang Mas. Aku kuwi wis ora duwe ukara. Sampeyan ta sampean tresna kalih kula Kang Mas. Aduh. Nanging kula sak mboten sagah. Ya wis timbang ana katresnanku, Cahayu, timbang ana katresnanku nek kowe nyoto tresna karo aku. Emoh Kang Mas.
ora gelem ya wis. Ora gelem aku. Wis aku tak bali rono ya. Rono Kang Mas kula ana bojomu sing kipul kae mau. Ya wis. Boleh ana bojomu. Nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten nggih. Iya Kang Mas. Dereke ya Kang Mas, wangsul Kang Mas. Oh, nggih. Putra daerah. Iya. Iki mau seno pamundutan sing padha urung dipinangkani. Iya. Imbang ana katresnanku terus iki ana saka endi mau ge? Saka Adivis transfer, Adivis Purwodadi transfer 200.000 nyumbang 100k nyumbang 100k kanggo Mega. Iya. Iki njaluk gelang kalung ya. Sing minangkane mengko bebas ya. Iki mau sing urung apa imbang ana katres nangku. Iki mau koyoke njaluk si Mega. Ya. Kon jumeneng ya. Nggih, niki wae Pak Haji lho kita nggih WA ken kali Mbak Anggi. Oh ya karo Mbak Anggi. Ya ya kek cah loro jumeneng ya. Sepate nek isih ditokne ya, Mas. Nggih. Heeh, sepati yo. Mentok, mentok. Jarike kabare? Oh ya aman kok. Oh iya. Penten ra diinjene ya ora ketera ta. Ah nek injene nek ora pas ya ora ketok to, Mang. Maido sampean. Iya, lagune apa Dek Mega? Imbang ana katresnanku. Sik ngripta. Ki susila tangkleng. Pak Dengkleng, iya. Iki di bawane apa ora sak karepmu? Ya. Ora sah wae. Kowe iki ngapa lho? Rene ra gawake makmane kuwi ya. Heeh, kowe. Ya wis kek kake di sekolah anggam apa langsung seragenan bebas ya. Ya iki aku selak arep sahur iki Jawan iki tugasku akeh ya. Tugase napa? Tugase napa? Menafkahi. Sapa? Wong. Oh, aku ra di mesin cuci iki. Iya. Lah yo ora di mesin cuci duwe kali ta. Kali yo kae gur keli kabeh. Makane aku sir arep ngombahi ning namu tak kon ngombahi. Pergane kuwi ndek mesin cuci tau dadi iso wus. Ngono. Mesin cucine iki ora sing bukaan saka dhuwur kae ora ning sing ngene samping iki lho sing bunder ngono kae modele. Dadi apa ya weruh. Aku ngerti jalan pikirmu. Men dadi putih. Iya, saben dina ya. Saben dina. Sampai
ana penabu slendrem kaya penabu demung. Jan kong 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 kong. Yo. Mangka nang mas. Halo. Hey! Iki wae terus ana siji meleh gelang kalung sing urung dipinangkani. Heeh. Men dipinangkani panjenengane Mbak Yoga. Iya. Ora terno le suwek jarike iki sepira to? Sepira le suwek jarike iki? Kok ora wani ngadeg? Iya. Anu kok ke po? Hah? Ora iki takon lho kok ora wani jumeneng iki sebabe iki lho jarike lho suwek iki sepira. Ya ndene tak andane. Tak didohi. Kok kene wae to ya. Iya, gelang kalung ora usah jumeneng ora masalah. Iya. Heeh. Matur nuwun perwakilan saking Korwil Jeruk Lor RT 7 Punajeng Kuntur Pak Daliman sak rombongan kalian Ki Anom Sucandra. Iya. Ayo langsung ke seragam ke, Pak. Iya. Iki selak arep ngisi aku. Iya. Hey.
gelang kalung wis dipinangkani. Wah kok sing ngedram kaya malah kaya drummer Avenged Sevenfold. Iya. Lagu seneng aku kowe. Iya, heeh. Iki sing ana siji neh le. Apa, Tru? Iki mau ana pepeling pamundutan saka dulur Bekasi. Apa ngendi to, Kang? Ya wis pokoke kuwi. Iya. Njaluk supaya Mega sing nyelirani. Ya, tapi Mega sing bait pertama terus mengko sing kedua bar dibanterno kukur. Ya. Oh, iki langsung bae iki arep nerusno lakon. Iya. Kae ketok. Iki mengko kayane arep ana dewa medun. Ha iya. Kayake iya. Paring THR kelawan ingsun. Iya. Ya iki mau wis ana piyayu sing WA. Iya. Pak Amin. Tapi WA Mega ora WA aku. Nek aku ki dasare wong sepele ora tau dinenehi. Iya. Nek ora dinenehi kae aku tetep njaluk. Iya. Ya ora usah meri kok wong gedhe kono nganune. Eh. Maksudte ki lak ya ngono lho. Wis tau weruh kowe. Ere maksud kono. Wis tau weruh kowe. Kaya ngono senengane ora. Ya Allah. Menjurus. Hus. Ya, Mas Kipul langsung wae Mas Kipul. Mentok.
matur nuwun sedaya kemawon panjenenganipun wonten ing acara puncak sepel virtual dalu punika. Mugi-mugi sedaya para donatur ingkang sampun nyumbang wonten ing adicara punika, mugi-mugi rejekinipun tansah berkah lan tansah pinaringan sehat rahayu widodo wilujeng rejeki dipun lancaraken. Matur sembah nuwun. Nggih. Mboten sanes jawi kula sak kadang undur diri nyuwun pamit. Nedya nerasaken lampahan pinanggih malih wonten ing tanggal 23 sok bodo. Matur sembah nuwun wonten ing etan mriku. Nggih teng ngomahe dhewe wis ngono wae lah. Heeh, matur nuwun. Yo cara yog janjo. Yo. Sorote pandam sumula madhang ijroning masa rean kalingan ngrangan sang dyah manahing kung sumungkam kulit sang kakung mangrerepo mangrerepo babuk emaneman kocap kacarita nalika semanten wisnya paripurna ngenya sangya para panakawan samya gegojekan madhering alasara romba kocap weng mangke wonten telenge ngales nenggih Risang Raden Suryatmaja alampah topo kocap kacarita nalika semanten sanghyang kaneka putra ingkang sampun nganglang jagat madosi wonten pundi dunging Sang Raden Arjuna pinanggih kalan Sang Raden Suryatmaja kocap kacarita kagiyating kalih Sang Raden Suryatmaja kula wau yana dewa yana nuntun wong abang oh